Prabu ki berwibawa. Sapa kuwi? Sing ketok Prabu ki sapa jajan ning tembang iku sapa? Nano. Sucita, ngomong gak nganggo pak ora apa-apa wong tembang iki pas suwun kulon kok. Sucita asmanyo. Hah? Mboten caru niku. Ora. Mas Sucita ki jek enom kok. Nggih. Heeh. Semetan juarei nanong Pak Sucita mugi manggi bagya mulya. ya pati ketembange sing ngendang do Mboten dites ya. Ya tak lesen tes keplane piye coba Aku nek ngendang kan dites. Coba tesan balas dendam to kowe. Tes. Dites. Testing. Tuh testing. Pak Bambang. Waduh. Isi ya lele. kuwi mahasiswi lagi lulus ya ya wis lulus to sarjana seni ya Isi solo. Apapun ya wisudane April jamanmu rek eskar kan? Iya. Dia sarjana karawitan. Sarjana karaoke. Pak Bambang tuku gedang. Nah iki. bisa Sono. Berarti ya pinter tenan anak Iya. muridnya Pak Dodo. iya muridnya Pak Dodo ki dadi kabeh kok Pengen dadi ya Pak Bambang. Kejegur blumbang. Gelagap. Gendang. Pak Bambang. Yangel iki. Piye Pak? Pak Bambang bubut rambut. Oh bar kejegur terus salon. Rambut. Angel iki. Pak Bambang potong bubut rambut. Rambut. Kuwi jempol. Oh, ben jempol iki ana rambutnya ya, Pak. Bar kecemplung lubang atau jembutin. Bisa aja enak. tembangnya apa kak? Tembangi. sing ngetes lulusan isi sing sok April ki wisuda April wisuda, Mei rabi. wah iya urung duwe pacar masih dagangan Siap ya Mbak Angel. Oke. Nah, nyuwun tintingane podang kuning Mbak Angel. iya Pak Mbak Angel. Oh iya, gender musiden ditinting kendang. iya Nggih. Esuk awane ngomah wis ora krasan. Uyuran anggone sing
Aduh, jeglek tuh. Penilaianmu selaku dari seniore Angelia piye Kak? Luar biasa. Hah? Soalnya nggih bening. Ngeletane napa-napa nggih cetha. Iso kendang. Jam-jamane nggih gas. Enek plikat-plikat perketek ngono ki enek lho tangan iki. Apa sing plikat? Plikat-plikate tangan drijine nemplek ning nggon kulit. Nggih. Kuwi iso perketek. Muni kret yo kret. Hen yo hen. Tong yo tong muni. Jelas. Nek penilaiane Pak Kang kok nek karo gendoke Kak Saipul